Wadak waduhu utawi dongone huruf rok ya babi rok. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi Gusti Allah Pangeran kula as'alu nyuwun kula kaen jenengan madatane pitulung-pitulung lumumpi tulung datang jenengan Gusti rohanian kang bangsa rohani jeruan menungsolan akal jenenge rohani awake menungsolan nafsu nafsu jenenge jasmani takuk bihi kuaya tak tukowi bihi kuaya tukowi kang watakan jenengan bihi lantaran madadan pitulung kuaya ing kekuatan kulo supaya kemampuan kulo luwih mampu Gusti aljus iya kang bangsa bagian-bagian wal kuliah ngene lan bangsa sekabian jus iya iku diprinjipi kuliah 100% sing unggul lan sing pecah-pecah hatta akhir saya engko makso ingsun nafsa kulijaing nafsune sekape barangkang untang-untang termasuk nafsune dewe iso dipeksa lantaran akal akal yang mampu termasuk wong liya itu bagi-bagi wafil kuliah dalam sekapeane coro garis besar fil kuliah diwajibannya bagian-bagiannya hatta tasir sanggup dadi nafsi apa nafsu insun nafi sabtun lu bagus banget sampe nafsu kulo sing biasa kasar bisa dari nafsu sing say manut marang akal fatak bid bilaya dako ikora mongko mundut jeneng fatak bid bilaya maring nafsi dako ikoha ing lembut-lembutin nafsi temak nondungu kok gak kawan ya kaca ingki badon ngelawan mundut yang sekutu kang gugur biya lantara ingki badot kuaya pekekuatan kekuatan kulo sampai bisa nguasai kekuatan kulo jasmani kulo bisa manut yang guna nafsu guna nafsu ngarut yang akal kata layak kos yang gua tetap file kau ni in dalam jagat ini luruhin sopong kang andu ini roh file kau ni luruhin illa wanaru angin utawi geni ahmadatiku mateni opener ha ing luruhin sampai kabeh barang-barang sing anduweni nyawa sing nang donya iki iso dipateni lantaran kekuatan nafsu ini gak ono sing iso ngalahno bizuhuri opo yo aku toro bizuhuri kakolika bizuhuri himna kok dicorek ya bizuhurihim kelan muncule zuruhin zuhurihim luwero kakoli kakoy pengucap kakoy daun jenengan nguruh biru kakoli kakoy pengucap sampean ya aziz wud kusti Allah kang mulia tuh sakhir mungkin nunduk akan nyali datang kulo khotimah harfi ruh eh hatame huruf rok wasirri kholan rahasiane khosyati khasyati huruf roh kata akbi jenggo mudut yang sun biya lantaran khosyat no? Syugli
yang ketunggul ingsun ketunggul kesalahan-kesalahan kerepotan wa muradilan karep-karep ingsun wa amrodinan urusane agama ingsun ya Allah ya kawi wa adal kuwati wujud kandungan kekuatan lembasi dan siksaan-siksaan asyadid yang berat ya hati Gusti Allah kang nuduhno ya Nur ya Hayu ya Qayyum wis basa siraman ya Huhin ya Huhin ya Muhin ya Muhin Ahyan Syarohian Aduna ya Asbautin Alin Sadaya ya Huhin ya Hin Hu Hi Hu ayo kono bae Wajahati Wajahi Sasandayan Ahyan ya Yahin Yahin ya Ilah Ilahu pangeran ning pira pangeran ning pangeran pangerane wong-wong sing aku pangeran ya Gusti Allah Ar-Rafiq kang luhur Jalalin kang agung Aya ayo Baron kang bagus bin ijabah kelawan nyembadani bi alfi lawan sak ewu lawan sewu la haula wala quwata illa billah azim wis entek Wa'id maru teh dungo simpenane rok iku ajib mugi nyembadani sama ayu sayid ya sayid har ya il jenengi khadami huruf rok nahnu teh kita utai ingsun lo bihaki ya bihaki ya nahnu bihaki sapikin asmane Allah sadikin bahasa Syria iku hamidin iku bahasa kata terpuji hayumen bahasa siramane yo hayumen jumeneng raufin welas asih lala alai lalihin bahasa siramane yamuhin yahin aluha lacak cepet teh sabis yo pokok mbakah bahasa siria harfu cinta iki huruf sin lisuhi kangun damek no baina al mutabaghidana antara wong kang sesatron loro nek wong gegeran loro cek iso dame gunakno rajah huruf shin carane yuk tapu den tulis sapa shin wa ismil matruf satane jenenge sapa sing sampean karepno cek gegerane leren wae wal idmat amri wal idmat lan simptom musim pernane ku murid ditulis pisan murid pas ngono nulise fi saate dalam mangsa saidaten kang bejo delok jami sing cocok wayah melenggo sapa man gijimat disimpen nggawa ing huruf shin yang sulam kok hasil mapo barang yuri tukang arep roman sing digedhingi wong malah gak gedhing malah seneng wanil bangdo kanggo permungsuan nek ana permungsuan carane yuk tabu den tulis apa sin makusan hale den wali supaya mungsu cek tunduk wali iman dungo in maring uringo ditulis pisan ala rososen ning atase timah wait panan jam pendem apa sin fil makan ing dalam panggonan dipendem panggonane wong sing geger mek sampean mau ojek nurut mek sampean gak nguring-nguring mek sampean Wajah kutipan dari kani dan tulis apa shin ma asma'i sarbira berasmanin Allah Allah di awaluha kang utai kawitane asma'i ku shin dulai asma'ul husna sing kawitane shin ditulis digawe jimat wa hamalahu dan gowo hu ing shin sopohan insanun menungso rozakum aku paring rizki hu ing insan sopoh Allah rizki al-haibata yang wibu wal-wakor lan apa kedinesan kan sore saiki dadi wong sing wibo dadi wong disiplin nalika ning go rajae huruf sin mau walau lan kedhe huruf sin khalwat ta ini khalwat nyepi tapi direalati dhisik supaya cek mandi wali ada to latihan wis ping 28 dino sing apa diwoco wanti lawatu tak moco dungone wali idma dungo simpenane khatayah saya ngoteko saya ngoteko
kowe gak ketara. Kata yang dur saya kok teko ngono ya. Wasmuhu Khordair. Sopo khadam lah, khadamai khurusin. Saya katakan sopo khadamai khurusin. Sampai bisa katok. Wasmu te jeneng khadamai ku Khordayair. Mulakat Khordayair. Fasar di mongko merintah no siro ku ing khadamau. Wahadir ta ikilah surah ku surah tu gambare yaitu huruf sin rajai huruf sin. Bisa khifatil atya ono lembaran kang bakal tekoi iku oparan iku arek nintu tok gambar ini wadak watu utai dungone huruf sin yaiku bismillahirrahmanirrahim asmilini mugi paring jenengani ingkulo gusti mugi paring Allahumma bilutfika lawan kawalasan jenengan binik-binik ami kelan biro-biro nikmat asawabi kang sempurna kamata fandolta kaya oleh paring jenengan ala khuliki kamara makhluk jenengan bil ala iklan biro-biro nikmat wanakmak waduhai maknanya biro-biro nikmat wantu jadid mungkin narik jenengan li kanggi kulo saman tarik kanggi kulo gusti khotimah harfati khadami hurufi asale shin khotimah harfin khotimah huruf gak noh ini kok huruf shin isrifu mungkin merintahkan jenengan duing khadam fima in dalam para uri tukang harap mering senopo karkulum khadam nurut mimma sholikin imam sholiha so kebagusan-kebagusan tafadul ta kang paring kanugrahnya biya klan mas sholih alaya dateng kulo Allahumma ya Allah bitasrifi taufik kelawan bitasrifi taufik kelawan ngelampah kentong lakuan pitulung-pitulung jenengan pituduh-pituduh jenengan kenek wal amal ngelakoni kelakuan-kelakuan wazia tambah wawzai wazia gadil aklan tambahin akal wis bahasa siriamane habasin samamin basa bahinin syahrin bihakin saha ajlin bihaki bihakin syahrin bahasa siria ajil mungkin nyepetakan jalan li datang kulo bisir malaki lan rahasiane mulai katal azim kang agung pikir diri kelawan joko angin wa bi robbi Musa demi pangerane Nabi Musa wa Isa wa dal kifal Nabi Dzul Kifal wa Ayub Nabi Ayub wa Muhammad Nabi Muhammad al Mustafa kang den pilih alaihi salam syafi iku basa siamane syafin syakien syafin sak syafin ajib mungkin nyembah dari jalan yasin huruf sin birobil alam demi penyerahan yang sak jagat kabe wa idmaru dari utai dungu simpanan isin kanggu merintahan aku adun hasun tol hayasun ajib manuto sirot wafal ngelakon nolong siro kada emang kini apa disebut no karpi sampeyan arkutai wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.